sebelah kiri ku ki nganu ki kereta api apa kuwi Santaka. Aku wilis nang budi kono kai. Yo wong ki sing gawa apa kuwi helm. Tukang servis kereta terus omong-omongan aku krungu ke arek ganti ring Argo Wilis. Jadi kena aku wis tek teko ya ganti ring iki kek wong iki sing arek dandani sepur. Jadi stasiun Tugu sing kayak markir sepeda kok sepeda kok pesawat kereta api ini Santaka eksekutif kelas kira-kira ya 300-an ya kita ke Surabaya. Oke, barusan disiarkan Argo Wilis Cedul. Ini keretanya Argo Wilis baru saja muncul di jalur 3. Keterlambatannya mungkin karena banning gembos. Ini yang akan kita naiki kereta. Yang lang gerbong nomor 7. Bongi saya ini nomor 7 tulisannya ini Argo Wilis. Ini bendo medun sih aku pasti aku nggak pulang ini. Saya lewat sini. Yang itu naik Argo Wilis. Iki kok gar di dandani bali tenan ngebos iki bali bocor. Apa pas kretane nomor nyong. Oh gerbong 8 sing anu sing ngebos. Mas masih kencang ya. Thank you.
apa sih? Dari ya. Dua jam. Kalau nganu mobil, mobil. Anane taksi. Nek malam nggih nek dalu nggih taksi. Momene kan iki wake kan kadhe telat to, jam 11 paling lebih dugi to. Iki nanti kan jadwalnya kan jam 9 to, nek jam 4 to. Oke. Berarti Mbak berarti jam 10. Wis oke iki, nek jam 10 oke. Nek nganu penginapan di sekitar Gubeng sing rada murah-murah ten, Mas. Kata kok enter kok, Pak? Nah, bang, bang, bang. Hotel-hotel ini satu di antaranya sing jenengan ngertos nah. Sing cepak Gubeng iki wae. Nggih, sing enten jalan anu Pak, paling cepet jalan Kayun Pak. Enten hotel nopo kapsul. Oh, nggih kapsul aku wis tak krungu. Terus nggih ngapunten tapi nek kadene nggih kula kados mlebet teng ngapunten Pak peti mati Pak. Kapsul kapsul mboten mau nggih til mau. Susun sekawan cuma ketidur dak dok gih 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 tilu mawon makanya awal menit anu teng sampingnya ngot boten katus jenengan bayang akan kamar ngoten tuh ngoten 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 murah lo juga murah gih cuman satu selangku apa satu seket terus ketemu gih enten nopo hotel nopo sparkling kan nopo tapi gih sparkling gih enten gih Nggih, nek ngene iki. Nek niku rada mending. Nggih, nek sparkling nggih model kamar nggih. Sing model kamar niku karep pinten? Nek sparkling